Lho, ambak neng kene iki mitra kerja sampean lah ya nuwun sewu kan ya juniorku ya toh. Jadi gimana harus gini? Ya iyalah. Enggak boleh. Apa? Sengok-sengok enggak boleh, bukan mukrimnya. Bukan mukrim kan itu cowok enggak apa-apa. Ayo, nini pelet nesu, nini pelet. Durung sangu amal kang utama.
Napa wong Islam ki ngarani salat kok adate sok nyebut nganggo sujud? Ya cah padha sujud ngene maknane piye, Truk? Nah, ngeten Mas Gareng. Mergo apa to sebabe piyayi niku li ngarani salat kok sujud? Mergo sujud itu adalah hal terpenting bagian dari salat. Lho niku. Kepala adalah organ tubuh yang paling berharga dan terhormat. Ketika kita sujud maka kepala kita menjadi yang terendah. Artinya, sujud adalah tindakan yang rendah hati dan jauh dari rasa sombong. Karena sombong adalah sifat yang mungkar dan itu adalah dosa yang besar. Lho kuwi. Ngono ya, Truk. Nggih, ngoten niku. Mula piyayi-piyayi menika para kiai menika menawi dawuh kalian para santri-santrinipun, ayo cah do sujud. Maknanipun mekaten. Mergo sujud niku bagian terpenting dari salat, ngoten. Iya. Iya, Truk, iya. Sawake dhewe matur nuwun ing tanpa upama ing atase mung awake dhewe sak kanca parandene isih ditresnani karo Piyayi Panaraga mongko wis cetha banget. Lamun ta Panaraga iki kejaba budaya, kene iki papan agamis, pirang-pirang pondok pesantren, ribuan ya kuwi para santri-santri, para kiai lan ibu nyai nglenggah ning Panaraga kene. Nggih. Mula kejaba awake dhewe ngibarke budaya wayang sisan gawe nyuwun berkah pangestu kalih para kiai ibu nyai ingkang sami lenggah wonten ing Panaraga. Nah, mliginipun pepundhen kula ingkang winantu ing pakurmatan nggih Simbah Hasim Asari ingkang kepareng rawuh wiwit sonten kala wau. Heeh. Sembah nuwun. Ya. Ngaturake pamundhut Truk karo gemene wektu iki mau ana sing ngersakake ya kuwi ninggal katresnan sapa sing nyuwara. Nah iki ana bintang tamu Mbak Elisa tak duetke karo bintang sing lagi merangkak wonten Madangkaran. Sapa kuwi? Ya kuwi anak kula wadon Nimas Ayu Winong Nawangsih. Wah iya bocah ya ora kalah ayu karo Mbak Elisa. Pawakane ya ora kalah karo Mbak Elisa, suarane ya ora kalah, jogete ya ora kalah. Ya, mung bedane Mbak Elisa wis duwe pacar yen Winong kuwi nembe wae istirahat. Percaya karo ngendikane para kiai ke lho, Nong. Ketika kita gagal maka ditunda atau diganti yang lebih baik lho kuwi. Ya Mbak Winong karo Mbak Elisa Rocarus Alasu kutak tang tang. Oke, berpacu dalam melodi. Ya yo. Tak kira lek Pak Kepala Sekolah bae ndurin lho masalah. Linggo kono wek juwigan. Wes jan. Ya kaya sing ditetakne janan Mas aku. Kaget aku Mbak Elisa. Lah nggih wis rapopo marai semangat niku. Nggih ta. Gitu Pak. Ning gumun kula angger wayangan ning ndi ae iki yen ora enek piyayi kaya Mas Durin ngono kok kurang komplit ya, Mbak. Kurang komplit lah ya itu sebagai apa ya? Masa ya komplit ya mboten nggih Pak. Itu emang menyukai budaya, yang kuyung. Tur jagani ben raudan. Loh.
Iso nolak udan to Duren iki. Mbok menawa. Ah iya. Tegese kuwi kena nggih piwulang. Nuwun sewu, ing ngatasé Duren wae seneng karo budaya, nganti liyane sing sak Duren ra seneng budaya niku tegese kleru. Betul, nggih, dadi inspirasi. Nggih. Nggih, Mbak Wina, selamat Nggih, pagi. selamat pagi. Ya ampun, ternyata saka nggon apa sing tak delok ning layar TikTok karo asline beda ya. Apa? Ayu adoh asline. Oh, emang iya. Ning bias ning TikTok wis terkenal tenan ya. Niki sing dek sekop. Sekop. Penontone nganti jutaan lho niku ning TikTok niku. Niki luar biasa Mbak Winong terus meroket. Meroket. Amin. Ya semoga-moga iso menyusul panjenengan Mbak Lisa Oh, iya, niku. bisa. Ini udah Pangestunipun nggih, eranya. Pak. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Biasanya doa orang tersakiti kan manjur to, Pak. Ora iki cah ayune kaya ngene kok iso tersakiti ya kamu. Kok bisa-bisanya ngono lho. Enggak. Ora apa-apa berarti kamu akan diberi apa ya jalan untuk diberikan yang terbaik lagi, lebih Iya. baik lagi. Oh, kuwi kaya ngono kuwi lho, le tresno Mbak Elisa karo sampean, Mbak. Lah sampean pancen ya nuwun sewu. Saka versi sampean pancen tersakiti, mula aku ya mesake, ngono kuwi. Kaya nuwun sewu Mbak Umi mbiyen ya tersakiti. Ning sadurunge tersakiti dhewe nyakiti luwih dhisik dadi. Beda karo Mbak Birgita kuwi. Suhu iki wis ning pira wae ya. Tapi Dewi Kunti tali broto kok. Carane jatuh bangun. Nek ndeke malah sing menyakiti dhisik, Mbak. Ngono. Berarti sekarang yang free single Winong. Iya. Umi gimana? Free juga Umi single. Iki Hilang free apa ora? Oh, udah punya. Mbak Dian? Free. Ayo. Bu Kesi? takonono. Bu Kesi gimana Bu? Free apa enggak ini? Oh, kalau aku tidak free aku. Tidak free. Tidak free, aku Terus? sudah merit. Udah married. Ciri-ciri yang dimeritin. Yang dimeriti handsome boy. Handsome boy. Handsome boy, he is a famous dalang and clever dalang. Famous jalan. Lah He doesn't know what we are talking about. Oh iya. lah pinggir dhewe iki Friday. Kaya Car Free Day. Malam Jumat Kliwon. Alah Mbak Tutik. Nggih. Perindavan. Kok perindavan to, Pak? Muhammad Taslim. Ya, menghaturkan hiburan yang belum disampaikan. Ninggal katresnan, Mbak. Nggih. Ninggal katresnan. Kula le tresno kalih napa niku Mbak Winong nganti Mas Ujar kula kan golekne Ya pecut ampun, nih. totalitas tanpa batas dicepake, pecut barang. Iki arep celeng apa arep apa dina iki? Jaran. Ula is. Tak sepakne kabeh nang wis. Oh, numpak jaran apa kereta niki, Pak? Jaran ae. Ya, Tak sepai dadi jaran, pecut, lilin, terus engko pokoke komplit ya. Pak lilin Lho jagane lek lampune mati. buat apa? Ini adalah kunci ternyata. Buat apa lilinnya, Pak? Gue tambah-tambah. Lah iya. Lilinnya. Oh, Pak Yoyo Ninggal suka kakek. yang terang, Mbak. Hah? Pak Yoyo suka terang apa suka redup? Terang. Oh, Iya. pantesan kok bawa lilin. Iya no. Heeh. Karo kacamata. Ninggal katresnan, yo. Sing sepisanan digarap dangdut, yang kedua jaranke. Ayo, kaya apa? Mangga Mas Nova Cahyaji ora. Double suarane ayo. Coba Mas Nova Cahyadi. Ayo, coba kaya apa? Ayo. Kuwi lagi berbunga-bunga kuwi dek yo an. Oh udah, bunga-bunga. Direwangi ini botangi. Ayo. Mangga Ninggal katresnan. Ayo.
gerakannya akeh ning semu apik ya. Wah, terdasar pawakannya Mbak Winong yang bikin bagus itu. Kula nggih ngumono, Mbak. Angger cah wedok ki anggere ra duwe pacar kok iso menyala. Oh gitu. Kunci adalah kunci itu nggak punya pacar. Ora. Ora mestilah. Oh, dhek golek pembelaan terusan. Masa njo aku kudu memutuskan pacarku supaya aku lebih menyala. Ora. Gitu juga. Ya tetep menyala ning sing menyala sing ra duwe pacar. Jangan ya Birgita ya.
Enak kok punya pacar itu. Ayo. Hiburan ya minggu ya. Ayo. Lah menika lho Mbak. Nggih. Saking Bu Titin Tangerang. Tangerang. Nggih. tasih wungo. Menika kepareng paring tali asih sekedhik. Nyuwun gending ingkang lucu jenaka. Lah niki wau pun jenaka niki wau. Ya. Nggih. Ugi dipun rawuhi kalian Mas Aryo Galih. Napa leres niki? Nggih. Ada? Ndi to? Oh nggih. Oh, lah iki penyanyi viral iki. Wah. Wah, matur nuwun. Pundi Mas Aryo Galih, pundi? Ambak viral kondang aku yo ora aku. Ndi piye? Oh, nggih. Wah, nggih. Pripun Mas? Nembang mriki Mas? Kersa, minggah ke panggungan sedikit saja salari. Mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa katuan cekak mboten napa-napa. Iya. Sing penting suarane apik, mbok sampean simpakan tok to ora apa-apa. Alah ngriki gabung sekali-sekali teng Madangkara duet bersama gamelan. Nggih. Nggih. Kula duetke kalih Mbak Elisa ngoten nembang napa ngoten Mas nggih. Milih Nangke ke kula saged sawer. sindene. Nggih. Mangga Ayo Mas Aryo sekali. Galih mriki Mas. Mboten perkara pacakane ning suarane kuwi kaya. Ya Mas. Wah. Oh, enggak apa-apa. Mas Aryo Galih. Teratap. Mriki Mas Aryo. Alhamdulillah. Wah, kedayohan lintang dayoh nggih. Tambahan ini makin bersinar Madangkara Mas Aryo Galih ya. Aduh jangan gitu dong kayak tua aku nanti. Udah punya pacar belum ini udah punya semua aku tanyain. Nggih. Jenengan daleme pundi to Mas? Kula malah Ponorogo Magetan apa pundi? Nggih. Nggih. Kula asline Magetan, Pak E. Dari Magetan. Nggih, ngapunten katokan cekak niki. Mboten Nggak napa-napa. apa-apa. Nggih, Kan bermain gitu kan Nggih. sambil Nggih. nonton. Lah kok nganti kerayat rawuh mriki niku lho. Lah niki wau dolan teng mriku gek krungu gamelan. Nggih Oh. mara ngoten. Oh, nggih. Nggih nusul Mas Gapuk niku lho. Oh, alah. Nggih, nusul gitu. kakake. Nggih. Padha kali bojo kula, aja kok krungu ngerti gamelan teng truk nu dhewe bingung kok ya. Pengen tangku nasgane. Niku tesih mending Mas. Lah pripun? Lah kula niku diesel muni mawon kula jogeti. Masa diungkuli aku. Sampean diesel kula ngerti solar tok nih lho. Oke. Karya-karyane napa mawon Mbak Elisa jenengan sing wong enom. Ayo, kula ora apal aku nggih. Kulo nggih dereng apal Mas Aryo Galih ini Kula mungkin bisa anu, duet-duet Mas, dangdut tok. dangdut tapi bisa yang sama gamelan lah salah Lah, satu. mriki niki dangdut reggae. Masuk bisa Madangkara opo-opo iso. Tenang wae. Ayo, napa Mas kinten sing napa ngoten saged diiringi gamelan? Nggih. Nggih. Kedates mak. Aku kecelek ya biyen ayo. Tiga Trenggalek itu. Monggo. Manis, wah. Nggih, pun manis mawon. Manis, nggih, nggih. Nggih, sing apal niku soalé. Ah, nggih, mboten. Kula niku sing anyar dereng apal, sing kawak lali. Padha kalih kula nggih ngoten niku. Plek kalih kula ngoten niku nggih Mas. Nggih. Manis. Tebel apa Mas Aryo Galih nggih. Manis ya. Nggih. Ini aku juga belum bisa lagunya Manis. Kancani, Sama Mbak Birgita Ayo. boleh? Dikeroyok pisan. Jadi pengen foto karo Mas Galih. Ayo. Oh, yang ngefan lah Birgita. Udah punya pacar belum sih Mas Aryo Galih? Dereng. Oh, dereng. Nah, niku yang jomblo ada dua. Sik, aku pengen ngerti sarunge apa wi Manis. Lagune Nggih. Mas Galih sing hit apa Bir? Nggih niku Lintang Asmara, Lamunan, Selendang Biru. Lah, itu yang- lihat yang lamunan hits lah di bisa YouTube di niku, sini. Pak. Sik niki garingan tok cobi sing selendang biru kula men ngerti. Kula wingi teng Tulungagung kecelek pamundhut selendang biru kula mengko kedep tesmak terus wae. Ayo. Sing pundi yen garingan tanpa iringan pripun? Selendang biru nih. Selendang biru. Anu no sing serius no. Nggih. Sing serius. Nggih. Wis kudu sekop-sekop ya Mas Nawali. Nggih, Mas. Yen kowe njaluk lagu ngono. Yen kowe njaluk lagu pripun? Nggih.
sak anu mawon sak lari mawon. Sak ora. Tapi men ngerti kula. Sak menten. Selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna bekas neng klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik neng tanganku ilang bareng rasa tresnaku. Pak Taslim pukot. Pak Taslim pukot. Lah iya, ki ngundang wis pira njajal ngene iki ora. Nggih. Kula enten sego mawon budal. Ampun ngoten Merendah lah. dengan merendah ora senengane nggih. Monggo manis sego kaya apa yen karo lho niki lamunan nggih saged lho kanca-kanca Mas. Saged lho Mas. Nggih. Gitar sumilir ya manut derek kula. Mana sampean? Yang kekinian lah. Yes. Lamunan nggih mboten napa-napa. Sama manut aku bagus Salma. Lah ampun mboten nglamun niku sakniki. Gitar sumilir nggih. Nggih. Gitar sumilir. Mas Arya Galih, makasih loh Mas. Iki lho nek Iki kok bayarannya sego lho Mas, telo apa? Ampun sukani kopi Mas gak pun aman. Monggo gitar sumilir diaturaken ya Mas Arya Galih. Yuk. Boten Bu ya Allah. Ho. Hey. Borongan nambus meko
sulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjarinda tak titiku dong gagah tak tanjung-lungan kang rerambatan swara-swara ngrangket simbangga tak titipi layang kitir tak sampe angin suwilir ora krasa sliramu tansah tak pikir wayang atiku sing tirta saupama kapan kaya aku bisa gegap lintang rengko enjae rembulan aku samar kuat lamun sabar sekar mekar ning ora kang jebar ngelak kang tanpa upama nunggu tumetes sing teta kanggo nelasi luka-luka ketika Sinden kanca penabuh tepuk tangan untuk Mas Aryo. Makasih banget Mas. Mas, sok gentenan. Pripun? Sampeyan lek rekaman ngono apa video klipe apa jenis? Nggih. Video klipe kula kalih Bu Kesi. Siap Ya, nggih. siap niki wonten lagu Jadi model. biar Napa? judulipun Tekan Tuwong. Nggih. Aku wis tuwa men pisane. Anu napa ceritanya tentang kisah seseorang yang cinta sampai hidup mati ngoten. Lah kuwi Kula. Nggih. kaya aku Niku lho, Pak. Nggih. karo Bapak Yoyo. Dan ben kan kula meh gandeng sinden kayak mboten sios niki terus. Ampun Mas. Dados ampun. mengke jenengan kalih buke mawon. Ngoten. Sebagai Estu lho nggih, kula pas poso Siap. mboten enten Nggih, kula tanggal. suwun. Nggih. Kula mangke sing dadi video klipe kalih Bu Kesi. Bandem-bandeman Kemang to. Bu Kesi bandem Kembang, kula bandemi Boto kendi. Nggih. Saya kali nggih. Ampun matur nuwun. Nggih. Satu aja masa Ampun iki nyambat barang iso satungkas Mas itu. Gale, Dalem. mau ketemu karo Bu Kesi. Nggih. So lek sampean rabi mantenan karo Pak Yoyo Bu Kesi gratis ra apa-apa. Lah. Saiki awakmu takon nembang pisan kas mumpung ketemu. Gelem apa ora? Iki jane iki gali apa sinden to iki ora. Gelem ya Mas Gale ya. Oke, Nggih. sumribet angin ratri ya dadi. Wah. Bu Kesi kaya mantene malah nanggap ae ora. Nggih. Mboten ana Mas niki lakone kari 5 menit tok niki. Ayo. Nggih. Derek. Nggih. Sumribit angin wengi. Oh nggih. Napa niku? Lamunan to? lamunan. Turutana Mas mumpung petuk Mas nggih. Ayo. Sapa ngerti njing kula tanggal 17 teng nggen Trisana. Pundi niku, Pak? Trisana Mbabatan. Nggih. 28 nggih, Pak. 28 teng Trisana. Jenengan mang nusul. Siap, nek Mas. mboten usung wedi. Soalnya kula sambene usung wedi, Pak. Alah aja mesake sing dikum lho, mesakne. Ayo. Malih manut apa sing pak ning banyu malih ngono. Dari kula nggih niku. Ayo. Nggih. Nggih. Nggih Mas, kok mang turuti niku. Bu Kesi niku lamunan. Nggih. Coba, moga Mas, yuk. Lamunan. Ya mana Pak? Yuk. Sugeng dalu Pak Marsono Pilang Keseng. Tiap monitor pun tadi cetok. Nggih.
Solo to. Nggih. Masalah kelahiran Pak Likur Mei tahun 2001 elok tenan. Kok ngertos? Aku browsing ning kene. Mas sampe kita 24 Mei. 24 Mei. Aku 23, jangan-jangan kita jodoh Mas. Kita nuwakal to. Lah bener lho Pak, aku 23, 24. Ampun ngoten aku baperan lho, Mbak. Bir kita lek nuwakal-nakal tak sabeti dhewe lho iki ora. Nggih. Matur nuwun Mas Aryo Galih nggih. Sukses selalu kagem panjenengan. Wah, nggih. Sese napa panjenengan? Sese napa? Nuwun sewu. Ses napa sese? Sampurna mil. Oh nggih, nggih. Anu Samsu mawon enake yo. Kena Wonten nggih Mas niku wonten. niki tandha tresna nggih. Mboten doyan nggih mangparingi sinten ngoten. Sukses selalu. Iya. Kapan ya nek bintang tamune Aryo Galih ngono jan. Nggih. Tandha tresna ngene. Delon, aku lek karo penyanyi viral delon lek salaman. Lho, ngono masalah ya. Ngono sindan iki kudune do ngono. Kuwi lah. Mbak Lisae ngono kuwi, sengok ngono kuwi. Ya enggak Lho, kudu. Mbak neng kene iki mitra kerja sampean lah ya nuwun sewu kan ya juniorku ya to. Jadi gimana harus gini? Ya iyalah. Enggak boleh. Apa? Sengok-sengok enggak boleh, bukan mukrimnya. Bukan mukrim kan itu cowok enggak apa-apa. Ayo, Nini pelet nesu, Nini pelet. Nggih. Matur nuwun Mbak Lisa. Kula ya matur sembah. Jumpa lagi tanggal 28. Tanggal Nggih. 28 J. Nggih. Pokoknya kan ada banyak salahnya nyuwun pangapunten sangat, semua sukses lancar sampai tancep kayon, Pak. Amin ya rabbal alamin. Nggih, matur nuwun nggih. Ya Mbak Cutne gelar cerita terus. Ayo tak derekake. Ya Kang. Oke, yo.